nih. Nah, Pokoknya mantep dino ki nggih. mantep tenan, wah cocok tenan. Kapan-kapan ning daerah kene iki nek sing digawe. Kudu nih, heeh. Heeh. Jeno, iki nek reokan pantes lho. Pantes jane, heeh. Piye, Mas? Piye Mas, reokan mau piye? Reok. Lho. Sih, menika kagem Ibu sinten kali Bapak sinten mau? Panjenenganipun Bapak Haryanto miwah Ibu Eni Haryanto. Haryanto nggih. Bapak Haryanto adalah Ibu, kula menika diajeng ampel ngaturaken matur suwun sanget nggih Pak Bu. Mbok bilih wonten lepate nyuwun ngapunten nggih Pak Bu. Anggenipun momong putra wayah menika katek tatak lan tutuk nggih Bu. Amin. Mugi-mugi anggenipun malimahan menika jadi berkah barokah. Amin ya. Rezekine tambah kathah nggih Bu. Nggih, amin. Heeh. Ngungkuli Pak. Terus kagem temanten kekalih. Nah, mugi-mugi menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal Tumekane alamin. kakek-kakek ninen-ninen. Heeh. Ndang dikasih momongan. Ya. Amin. Amin ya Kagem rabbal sedaya tamu undangan, mbok Ya. bilih wonten lepat lentu anggenipun nyugataken